bebasan iki lho. Rene nenggone Pak Sulkan. Moro-moro terus wis ora sama apa-apa. Dikeki dhuwit, amplope gandel terus digawani berkat. Kono nek digawa mule, ya kaya wong edan kok. Ya selawatan sik, petentengan. Padang bulan, padenge gaya rina, rembulane sing awe-awe. Ngono sik, petentengan ambek nyekeli tongkat cuwilik. Lho wonge sakmono dawane kok tongkate cilik. Aku kuwatir nek tongkate asli cilik tenan. Kaya ngene iki misale ora tau kuliah ya. Misale, lah kok nang gurine jenenge iki ditulisi Habib Hasan bin Ali Al-Musawwa MM. Nedeke buangga. MM. Ya mumat-mumet. Mobat mabit moncat mancit. Ora tau kuliah kok duwe gelar MM iki lho. Lho kena apa nek aku understand sampean kudu yes Bu. Understand kuwi bahasa Inggris. Kuwi dua kata under dan stand. Ono artine under artine di bawah, stand artine berdiri. Jadi kalau yang di bawah sudah berdiri, ibu-ibu harus yes. Sak mau lho, sampai tekan saiki. Habib Hasan ki nek sholawatan usulah pirang lagu wesan. Kata lebih nek 20. Tapi ndek penak ngawiti tok. Padang bulan sing nerusno ki petentengan saiki. Mulane ya pancet lemu ngene ora karo. Ngono berkate gede dhewe. Po ngono wis ra adil blas. Wong dikritik nangis. Kapan majune Indonesia? Ngono. Wes. Oh, dicoplok sorbane. Sorban nggo rompi diselempetno kelek pisan. Pancaan model opo ngono kuwi. Iki to paling sing ngulangi. Wes engko nek tampil ngene nganggo sorban ngene ngono paling tampilane. Delopo ngono kuwi. Jenengan pengen bahagia napa mboten? Nah, nek pengen bahagia jangan berdiam diri. Ojo meneng wae. Sampan nek pengen bahagia kudu usaha. Loh, kenapa kok kudu usaha nek pengen bahagia? Apa Gusti Allah ora iso gawe wong bahagia tanpa usaha? Nggih saged. Allah Maha Bisa, Allah Maha Kuasa atas segalanya. Gusti Allah niku apa-apa iso. Gawe wong tanpa usaha langsung bahagia, Gusti Allah nggih saged. Wong Gusti Allah niku apa-apa iso. Padha karo Allah bisa membuat hatimu tiba-tiba jatuh cinta padaku. Halo? Tapi sampeyan ya tetep kudu usaha. Meskipun Gusti Allah saged ndadekno sampeyan bahagia tanpa usaha. Kenapa diperintah usaha? Agar bahagia yang sampeyan dapat lebih sempurna. Supaya bahagiamu gule tambah nikmat tenanan. Allahumma sholli ala Muhammad. Ibu bapak jamaah rahimakumullah, tolong diperhatikan, kula mboten dangu-dangu, kula 20 menit melih mawon. Ora melu nyangoni ra usah cerewet. Manusia itu disuruh usaha supaya lebih sempurna bahagianya. Karena manusia itu punya watak seneng menikmati hasil karyanya sendiri. Manusia itu punya kecenderungan suka menikmati hasil karyanya sendiri. Ibu bapak, aku paham kok. Karepe wong desa Sri katon apane? Katon desane, ya wis. Aku ngerti kok karepe wong Sri katon ya. Wis ora usah wah apa-apa, meneng wae
tapi dadi wong sugih. Karepmu lak ngono to? Wis ora usah kerja, tangi turu mara ngisor bantal tumpukan duit. Karepmu rak ngono to? Ketara. Bu, umpama sampean kelakon ngono kuwi tenan, ora nikmat, ora bahagia. Lho, ora ngandel diomongi. Sampean lho rasah nganggo wah apa-apa, meneng wae, ora polah ora apa, meneng wae. Moro-moro sampean tangi turu ngisor bantal tumpukan duit. Ngono ku ora penak sampean. Wong ora polah, ora wah apa-apa, mara nampa hasil, ora penak. Penak kuwi nek sampean polah dhisik, petentengan dhisik, lungkrah, saya kesel nampa hasil. Nikmate ya Allah. Padha karo ngeten, sampean meneng lungguh, mara-mara ngarep sampean ana panganan, sampean mung gari ngemplok. Kuwi ya enak, ning sek kalah enak nek sampean usaha dhewe. Gek polah golek duit. Bareng tok duit nggo tuku bumbu. Tok bumbu diolah, dimasak petentengan, masakane dadi mateng dipangan. Masya Allah. Urung mateng wis diincipi. Nikmate ra karuan. Nggih napa mboten? Ayo sampean nek ra ngandel tak takoni sampean jawab sing banter. Kapan jawabnya banter, insya Allah ngajiku rondok suwe. Tapi lek sampean jawabnya ora banter, berarti sampean ra semangat. Aku sedelok wae ben dilanjut sholawatan mahalul qiyam donga bubar. Ayo saiki pertanyaane, Bapak Ibu, sampean milih ndi? Sampean seneng ndi? Wis ora usah wah apa-apa, mara langsung duwe anak. Karo wah apa-apa dhisik, polah dhisik, lagek duwe anak, milih ndi? Oh, ya milih wah apa-apa sik, wong sing penaki wah apa-apane. Leh, sampean lho rasa polah, rasa wah apa-apa, meneng wae, mara-mara duwe anak, bingung sampean. Yo wah apa-apa sik, nah terus dibolan baleni nek wah apa-apa kuwi. Rasa guyu, rong roh rasane ngono. Udah apa belum ini? Oh sudah, ya wes. Tak pikir urung payu. Akan ketemu terakhir belum. Le, yo penak ki yo polah sik, nah polahe dipindan-pindoni. Wah apa-apa sik terus dibolan baleni, terus lagek duwe anak. Nggih. Embo. Jujur ya, aku misalnya yo ora usah nganggo wah apa-apa, tekan kene, moro aku dikai duit karo Pak Sulkan, dikai berkat, ra seneng aku, bingung aku tambahan. Mulane aku yo kudu ceramah sik, petentengan sik. Engko bar iki lagi entuk berkat ngono. Lho, iki le bebasan iki le. Rene nenggone Pak Sulkan. Moro-moro terus wis ora sama apa-apa. Dikei dhuwit, amplope kandel terus digawani berkat. Kono nek digawa mule, ya kaya wengedan kok. Ya selawatan sik, petentengan. Padang bulan, padenge kaya rina. Rembulane sing awe-awe. Ngono sik, petentengan ambek nyekeli tongkat cuwilik. Lu wonge sakmono dawane kok tongkate cilik. Aku kuwatir nek tongkate asli cilik tenan. Lho. Lah nek wis bar petentengan ngene iki kok mulih nggawa berkat rak pantes. Nikmat. Iki lho kondo bojone, yang iki lho hasil lelehku petentengan. Oh, ngono ku lho Bu, nikmat. Allahumma sholli ala Muhammad. Aman tak kandhani. Wong nek cerdas, wong pinter kuwi seneng proses. Wong pinter ki seneng menikmati proses. Nek wong oon kaya sing kipas-kipas kuwi.
Kuwi ra seneng proses, seneng hasil. Pokoke meruhi hasil kuwi ketara wong oon. Leh, nek wong pinter iki seneng menikmati proses. Proses lebih nikmat daripada hasil. Ki wong pinter. Lah nek wong oon, kaya sing kipase dicelehno kuwi. Lagi mengkipasan perkara mamerno gelange kok kerimping. Bareng tak alone langsung diselehne kok kuwi le, wonge kudung coklat kuwi le. Kuwi senengane hasil. Mangkane le, wong pinter kuwi misale ditawani ngene, "Mbak, sampean gelem ora? Wis ra usah sekolah, ra usah kuliah, moro langsung entuk ijazah, langsung dadi sarjana." Mah ora cocok, cara apa ngono kuwi? Wong ora sekolah, ra kuliah kok moro-moro entuk ijazah dadi sarjana, ra cocok. Mah ki wong pinter. Kaya ngene iki misale ra tau kuliah ya. Misale, lah kok nang gurine jenenge iki ditulisi Habib Hasan bin Ali Al-Musawwa MM, ndeke buangga. MM. Ya mumat-mumet. Mobat mabit moncat mancit. Ora tau kuliah kok duwe gelar MM iki lho. Lah nek seneng berarti kan ngene berarti. Lho, padha karo aku misale, aku iki dudu Habib. Lha nang ngarepe jenengku ditulisi Al Habib Ahmad Anwar Zahid, terus aku ngene, langsung aku nganggo udeng-udeng ngene, nganggo tongkat gawedi, gendeng aku. Mulane nek nang aku ora usah nyeluk Habib wis Abah Hamzah ngono ya aku wis seneng. Kan lebih akrab, I love you semuanya. Lha umpama aku diceluk Habib ya ora pantes Habib kok irunge pesek. Nah, tapi kan manis wek. Nyatanya yang kamu rindu-rindukan kan aku. I love you semuanya. Awet tuwek ra usah nyebut. Sing nom tok sing tak jak kok. Kayak untune karek loro melok ngene lho. Gilane ya. Lha iki nek wong pinter jelas moh. Moh cara apa ngono kuwi? Lha wong aku ra sekolah, ra kuliah kok moro-moro entuk ijazah dadi sarjana. Moh, isin aku wong pinter. Tapi nek wong oon, wong goblok, malah seneng kok. Mbak, sampean gelem ora? Wis ra usah sekolah, ra usah kuliah, kok sampean entuk ijazah moro dadi sarjana. Sampean apa ngelamar pekerjaan apa wae iso, apa nyalon DPR bareng iso sampean. Ngono ku guyu kok. Entek piro? Ngono. Kuwi ketara wong oon. Ngono lho. Wong nek cerdas sih seneng proses. Ya aku kuliah sik, sekolah sik, baru nampa ijazah, baru dadi sarjana. Aku petenengan sik, baru meteng. Lha kowe ora jelas bojomu moro-moro duwe anak kok guyu kaya oon to kowe. Paham ora? Wes ngono. Mangkan iya ya. Mangkane sampean iya ya dikon bahagia. Bahagia kuwi nikmat. Lah, nikmat kuwi ra kudu penak, Bu. Nikmat sama enak itu beda. Enak itu objektif, nikmat itu subjektif. Understand? Pokoknya nek aku ngomong understand, sampean terutama ibu-ibu sing buanter leh nyaut, yes. Kapan ora yes, tak tinggal mulih. Oke? Tak baleni, nikmat sama enak itu beda. Enak itu objektif, nikmat itu subjektif. Understand? Nah, ngono ketara pengen suwe iki. Lho kena apa nek aku understand sampean kudu yes, Bu. Understand kuwi bahasa Inggris. Kuwi dua kata, under dan stand. Ono artine, under artine di bawah, stand artine berdiri. Jadi kalau yang di bawah sudah berdiri, ibu-ibu harus yes. Weh takokno guru bahasa Inggris kae. Under ki artine di bawah, stand ki artine berdiri. Berarti understand yang di bawah berdiri, ibu-ibu harus
Kowe pikiranmu iki lho kok ya. Enak itu kadang-kadang sakit. Enak karo nikmat ra padha. Saya ulang. Enak karo nikmat itu ra padha. Lho nikmat iki kadang-kadang ra enak. Ra enak tapi nikmat. Ngono lho. Sis tak kei contoh. Nek gak dikei contoh ora ngira paham. Soale wong kene iki ayu-ayu tapi lah ngaku seneng aku alhamdulillah. Ayo saiki tak bedheki kudu dijawab sing banter nek ra banter moh aku. Rungokno pertanyaane. Nek jawabmu alon tinggal mulai. Mangan ning restoran mewah karo mangan ning tengah sawah. Enak ndi? Jawabmu mesti tengah sawah, potonganmu ora tau no restoran. Ora tau geblek dhuwit kok. Mesti nek jawabe wong kene ya enakna tengah sawah, wong pancene ora tau mara restoran. Ketara oon tenan. Lho. Enake tetep enak mangan no restoran mewah. Lho. Sik to rungokno to. Aku lak takon enake to. Enak no restoran mewah, semua menu ada lengkap komplit, tapi bisa jadi lebih nikmat mangan no tengah sawah. Lha ku jawaban bener. Lek ngarani enak no tengah sawah, kuwi perkara potonganmu ra gablek dhuwit. Menghibur diri kowe. Lho nek enake tetep enak no restoran mewah. Menunya lengkap semuanya ada, tapi bisa jadi lebih nikmat makan di tengah sawah. Mangan di tengah sawah ditunggoni bojo kae. Ya Allah, padahal awake keselungkrah pegel ra karuan jibrat lemah kae lho. Renek lawoe lho, mangani mek trimo sego karo sambel kecap tok plus sate. Ya sekali-kali to. Bare entuk ndum-nduman daging kurban kok. Ya wis, mangan ambek sambel tok lho iso entek-entekan. Ora mikir utang kok. Gek berdua sama bojo. Ya Allah, jos tenan kok. Turah sambele tambah segone, turah segone tambah sambele, turah sambele tambah segone, turah segone tambah sambele. Segone isek sambele entek, ciduke linet kok ngisor. Campur uget-uget ya lah. Nikmate ra karuan, ora mikir utang, kampleng wong lho ora krasa. Lah kae enek wong mangan no restoran mewah kae, menu lengkap kae, lagi entuk 2 sendok, dilek bareng sendokan ketiga, keselek kok dhek. Perkara krungu wong dehem kok ngguri. Suarane lho persis wong sing diutangi. Keselek. Delok guyune iki pengalaman ditagih utang iki. Paham mboten? Maneh pertanyaan. Turu no hotel mewah karo turu no galengan sawah. Enak ndi? Kowe nek jawab enak turu no galengan sawah berarti wong koplak kowe. Ya tetep enake lho, enak turu no hotel mewah, tapi bisa jadi lebih nikmat turu no galengan. Lah kayak turu no galengan sawah kayak nek ngipine mlebu restoran jajal. Mangan telap-telap ngombe es degan seruput bareng ngeliliri tiba sing disedot iler kok. Tapi kan nikmat turune. Awak kesel, pacul diselehne kayak moro melungker ambek ngerakut pacul. Ngorok-ngorok. Lah kae sing turu nang gone hotel mewah kae spring bed mentul-mentul mendut-mendut, lah nek ngipine dioyak-oyak diuber-uber gendruwo, dibereki mak lampir ngono kae, keperengkosan menggeh-menggeh lorone ra karuan. Ngono lho Bu, makanya nikmat itu kadang-kadang sakit tapi terasa nikmat. Pertanyaan, jawab sing banter. Dicubit sakit apa sakit? Dijewit sakit apa sakit? Sakit. Tapi kalau yang nyubit orang yang dicintai sakit tapi terasa nikmat. Contoh misalnya kayak kamu dicubit sama aku.
Mbok nganti siwel lho ora ditambani. Malah dibeset diambakne nggo kenang-kenangan. Sok ketemu kancane dipamer-pamerke, Mbak, ki lho Mbak dicupit Abah Anzah. Loh. Sakit memang loro, tapi terasa nikmat karena yang nyubit orang yang dicintai. Gitu loh, paham? Paham? Pokoknya nek gak banter jawabnya tenan tak tinggal mulai. Ngapunten, ibu-ibu jenengan dugi mriki wau jam pinten? Ana sing jam 5 wis tekan kene. La haula wala quwata illa billah. Sama ini karepe piye to? Wong acarane iki lho bar isak kok jam 5 wis tekan kene. Waras apa ora sampean ki? Golek nggon. Astagfirullah. Ya wis, lek umpama sampean tekan kene jam 5, iki lho saiki wis tekan setengah rolas. Berarti sampean ning kene wis 6 jam setengah. Ngapunten. Kesel napa mboten? Capek napa mboten? Ngapusi. Lah nek sampean ora kesel ngopo? Leh mulungguh nek alian kok wis bolak-balik. Sing sila sembujung metungkrung mereng nengen bareng ngewa. Ya kesel, capek, yakin. Walaupun datangnya udah habis isak tadi jam 8 misalnya, 8, 9, 10, 11, setengah 12, capek, kesel, payah, bokong panas, sikil gringgingen. Makanya nganti lungguh silo, sembujung, silo tumpang, metungkruk, mereng iwo, mereng nengen, ngentut ya wis ping 14. Ya kesel, capek, payah, tapi sampean merasa nikmat karena bisa berjumpa dengan idola. Ngono. Maneh tak kei contoh. Bu, hamil, lek gak ngerti hamil itu bahasa Inggrisnya the meteng. Kesel napa mboten niku? Capek mboten? Sakit mboten? Ya kesel, ya capek, ya sakit. Tapi kalau yang dikandung adalah anak dari suami yang dicintai, terasa nikmat. Sakitnya sakit, bohong kalau orang bilang hamil nggak sakit. Hamil muda aja udah ngerasa sakit. Itu muntah kering. Muntah nggak keluar apa-apanya. Ya muntah itu sakit, tapi kalau bisa keluar biar lega. Lagi wong meteng nom kayak muntah ra metu apa-apane kayak. Sapa ngomong pengalaman? Ya aku tahu ngerti ngono lho. Lha kuwi lorone ra karuan kuwi. Terus kandungan itu bukannya makin kecil, tambah gede, tambah gede, tambah gede, tambah abot, tambah abot, tambah abot. Sing meteng ya tambah degek, tambah degek, tambah degek. Bapak rasa guyu wis ngerti abot ya bahane ditambahi ae kok. Wong lanang iki jahat kok. Wis ngerti nek wong wedok kabotan sik diimboi bahane. Lha kuwi tambah gede, tambah abot, tambah abot, tambah abot, tur ora kena diselehke lho Bu. Ya kok umpama kena diselehke, pas repot masak selehke dhisik engko rampung centelno meneh. Repot umbah-umbah selehno engko rampung centelno meneh. Ra kenek ngono kuwi. Lara kuwi. Tapi kalau yang dikandung adalah anak dari suami yang dicintai, terasa nikmat. Saking nikmate kadang tengah malam ibu tidur, bayinya nendang-nendang perut, nyunjek-nyunjek mendur, teyel, sakit tapi nikmat. Wong bojone turu digugah kok. Ya, tangi to ya. Iki lho ya proyek garapane sampean pola ya. Lah wong kuwi nek wis bahagia, nikmat, kuwi pengene ndang wis apa pengen ora wis-wis. Lho ora jawab berarti ya wis. Monggo Beb lanjut Beb. Wong nek nikmat bahagia seneng kuwi pengene ndang wis apa pengen ora wis-wis. Kuwi tandane wong seneng. Emoh cepet wis njaluke ora wis-wis. Sampeyan seneng Gusti Allah mboten? Cinta Gusti Allah mboten? Oke, sama nek pas wulan Ramadan kae salat kae urusan karo Gusti Allah, traweh. Ikan 20 rakaat yang mriki. Lah ngono ku sampean traweh pas lagi entuk 10 rakaat. Kuwi karepmu ora wis-wis apa pengen ndang wis? Halo? Halo?
Ngono kok jare seneng. Saiki sampean ngaji karo Abah Hanza. Ki pengene ora wis-wis apa pengen ndang wis? Aku pengen ndang wis kok. Lah nek sampean ku cinta Kanjeng Nabi, ya ngene iki dijak selawatan semangat. Ket mulai barisak mau lho, sampai tekan saiki. Habib Hasan ki nek selawatan usulah pirang lagu wesan. Kathah lebih nek 20. Tapi ndek penak mek ngawiti tok. Badan bulan sing nerusno ki petentengan saiki. Mulane ya pancet lemu ngene ora karo. Ngono berkate gede dhewe. Po ngono wis adil blas. Ya sangkingane pantes-pantesane Syababul Mustofa dikongkon seragam. Aku lagi tumon iki ana sorban nggo selempang model ngono iku. Gayamu. Iki model apa ngono kuwi? Wong sorban nggo rompi. Model apa ngono? Ora usah aneh-aneh sik tampilanmu yo. Tabuhanmu ki sing kompak, sing rancak, vokale sing kompak. Ngono engko terangkat. Nek tiwas tampilan kaya ngono ora penak ngisin-ngisini wong malah. Tabuhane kaya becak bane gembos ngono ya. Loh, aku ngene iki wis gayaku, Bro. Dadi sampean tak kritisi ngene iki supaya sampean lebih semangat latihan, semangat belajar ngono. Mun dikritik nangis. Kapan majune Indonesia? Ngono. Wes. Oh, dicoplok sorbane. Sorban nggo rompi diselempetno kelek pisan. Pancaan model apa ngono kuwi. Iki to paling sing ngulangi iki. Wes engko nek tampil ngene nganggo sorban ngene ngono paling tampilane. Model apa ngono kuwi. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah. Saiki iya. Lah saiki iya ya, Bu. Nggih. Mulane sampean iki dikon paham, urip niki aja oon dadi wong. Ape ngaji kae karo Kanjeng Nabi dikon donga. Ayo tirokne sing melu nirokno donga iki tak dongane barokah. Telung dina kas, rezekine lancar. Akeh duwike. Akeh usahane. Akeh sedulure. Akeh ibadahe. Akeh amal soleh. Akeh ibadahe. Akeh kebagusane. Akeh ganjarane. Akeh utange. Utang nglakoni apik. Wes, tirokne. Kanjeng Nabi le ngulangi donga piye? Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Ya Allah Gusti, kula nyuwun tambahan ilmu supados saged sempurna ibadah kula. Ya Allah Gusti, kula nyuwun diparingi faham supados kula saged menikmati ibadah. Amin.